Sang Prabu Sumaliraja ngantos ewet pakewet dene rasa ngrangkani dereng ngantos paripurna dene sami bawa raos drajak-drajak saking pasir Banjawidya Jambu Mangling landang Bekan Wisrawa. Jambu Mangling! Jambu Mangling! Pantara ratri among cepapulun tanuriwan kaeksi mila katur kang cundamane sasatragen ulun kang sumembah Ladalah aku wis ngerti yen to kuwi pendhita Deder Penyu kowe Begawan Wisrawa ya pancen kepara nyata Jambu Mangli kowe kadang sak peguron kelawan Kakang Prabu Sumaliraja aku wis ngerti gregete atimu yen to pancen kowe bakal nglamar kelawan pulunaku Sukesi ngerti ya Wisrawa Sukesi kuwi mau tak tekake sayembara nadyan to pamane kowe bisa medharake sastra jendra ayune ngrat pangwating diyu kuwi bebono panyune pulunaku Sukesi nanging yen kowe ora bisa ngasorake kridane Jambu Mangli Sengara kowe bakal mboyong lawan Sukesi Jambu Mangli kamrohana tekaku ana praja ngalengka iki mung kepingin ngraketake balung apisah ora pojo-pojo jroning atiku bakal golek mungsuh malah bisuwa negara ngalengka kelawan Lokapala nyawijekake tekad kanthi dhawuhe Sukesi kelawan anakku Sidanapati bisa ngraketake nggone kekadangan wah kowe golek gampange golek kepenakmu dhewe ayo yen to pancen kowe kepengin boyong Sukesi langkano bangke di Jambu Mangli Jambu Mangli yen to pancen karepmu mengkono sejatine aku ngeman nanging yen to pancen kowe ora kena dak iman ya wis sak budimu ayo tak ladene nadyan to aku iki wis lalu yuswa ora-orane yen to aku bakal mundur nandingi kridamu bajwa kokot getemu wae
kadangmu padha aran dina becik besok amendem baris kang prayit nawya saranta wong ing wara ati Remban Tersudi ketinggalipun kadingare saged dipenemban kok ketinggalipun ngeman kalian mengsah Petro kula panjen rasa kuwi man aja nganti kula warga ngalengkon maitiwas nanging blarung berung karepe jambu mangli wah pancen kon kondang jambu Bangkok niku jambu mangli nggih jambu wer pancen elok tenan niku kondange jambu mangli niku pun ngalahke wong pirang-pirang anggere ajeng ngarah kalih bojone Yoyok niku pun Sukesi lah iya miming padha jenenge ora pun mesti kathah para raja para narpati sing dadi tiwas saestu Penemban boten sademan nggih Penemban ndaratur kula pun dirampungi mawon mengkono ya Petro nggih pun nglabuhi anak kok jeng pripun ya wis mingkir tak rampungane dina iki mentang gendhewa dipya pintala rinukmi kadeng kaya kayu muneng andros ning gigir prapting jaja sura manjing tak kekesan ning kang darat prateng lan caran panata
Sandang Gendhewa Dipya Pintalarinukmi kadeng kaya kayuga muning andros ning gigir prapting Jajasura manjing pakekesan ning kang darat prapting lan caran panatan katon Bauta rikala semana pandhita ing deder penyu sang Begawan Wisrawa wis ngasta pusaka jemparing ingkang nama Panca Wisaya Panca 5 Wisaya Pangruwat jemparing kang darbe cahya ireng abang kuning putih sarta cahya manca warna jemparing sekawan kinarya Anggurwat napsune sang Jambu Mangli ingkang jemparing cahyane manca warna kinarya natas sukmane sang Jambu Mangli lumepas kebat kaya kilat kesik kaya tatit jemparing sekawan nyaut astanira Jambu Mangli kanan kering suku kanan kering ingkang sajuga natas janggalira Jambu Mangli pecah kapisanan Ladala si keparat Wisrawa babar pisane arep gawe wirange si Jambu Mangli. Tanganku mung pedhot siji. Najan tanganku pedhot siji ora bakal mundur aku. Maju kokot getihmu kowe.
Wah, pancen warga wirange jambu mangli kowe bisa wae. Yo, najan tanganku pedhot kabeh ayo. Aja ketanggungan. Sirnakno aku ah. Ladala ketoke pendhita alus Wisrawana nyatane kowe kejem kowe wengis kowe ngasorake aku ndadak aku mbok siksa kaya mengkene tanganku mbok pedhoti ngewa tengen sikilku ya mbok pedhoti ngewa tengen aku wis ora iso nglawat ya ning titenono kowe Wisrawa kowe gawe wirangku aku trimo besok entenono kowe bakal nyandang lelakon kowe bakal duwe anak rupane kaya aku matine ya kaya aku iki ayo maju glundungi kowe